Kowe iki ra ana karene. Aku arep dadi siji karo pendhok. Dadi siji siji piye? Dadi siji yo mbayar. Enak ora. Aja pengen dadi siji dadi siji. Asapa sing gelem didadekke siji? Biaya kok ya. Rumangsane ora asap yo mbayar yo mbayar. Ki montrot ki. Gara-gara tok kongkon. Kena ngopo? Diante Duryudana. Wis ora trimo jane. Ora tak tambake. Wega aku. Ditambani ngono. Jadi teh. Wis nek ora ngene iki ra. No. Go sompek. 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 Sonde. Oh, karo sompek. Ora ngono dak, anu wis jenenge iki. Apa? Injeksi. Opo? Sing abuh lho, infeksi. Kene pinter. Perkudara kok iso muni infeksi. Apa Bagong? Ndara kok ndara dibot loro. Sinuhun Prabu Duryudana ali Prabu Baladewa. Niki nek sampean boten tumut-tumut perkara niki ora rampung-rampung perkara niki. Pun silakan. Wekdal sapaan terus manggakan. Oh, Munio. Apaan sih? Kok uwek-uwek cangkem itu kan? Ora ono apa-apa kok apaan-apaan. Kok ora bubadhe menapa? Lho, aku padha-padha ora trimo. Werkudara arep bedah negara Ngastina kok dadak wujud Prabu Bantung Naga Sewu. Terus panjenengan duka-duka menika menapa? Aku ora trimo. Lho nek panjenengan jangan boten trimo, kersanipun aku ngewangi Yai Prabu Duryudana. Lah nek ngono Kresna ngewangi Werkudara, wis ngono wae. Diramoe kapan nganut? Saiki ya manut, sesuk ya manut. Kasar ya gelem, halus ya gelem. Padangane wani. Petengane apa meneh? Samuriris Eko balik Om Om blegegeku gegugek sadulito mel mel. Lah kok niki kaya ora adat sabene. Ndara kula sinuwun Prabu Darma Kusuma kadheraken ingkang rayi Pundara Janaka. Den kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih Gus. Nyuyu Kakang Semar ndak tompo. Ora liwat tiba padha-padha Kakang. Ndara Janaka bekti kula Ndara. Iya Kakang Semar ndak tompo. Tiba sepodo-podo Kakang. Wah menika kok kaya kadingaren banget. Ndara Puntadewa pundhen kula sinuwun Prabu Darma Kusuma bekti kula kunjung nggih Den. Iya nala garing ndak tompo. Pangestuku tampanana kula pundhinga jimat. Ndara Janaka bekti kula kunjung nggih Den. Iya nala garing ndak tompo. Pangestuku tampanana. Wah niku kaya kadingaren banget. Ndara Puntadewa bekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya Petruk ndak tampa. Ndara Janaka bekti kula kunjung. Iya Petruk ndak tampa pangestu tampanana. Wah nek jan kaya kadingalem banget. Kadingaren kok kadingalem. Kadingaren banget. Ndara Puntadewa kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih Ndara Puntadewa. Iya Bagong ndak tampa pangestu tampanana. Ndara Janaka bekti kula. Iya Bagong ndak tampa. Pangestuku tampanana ana kawan Bagong. Enten apa, Gus? Napa Semar nandang keluputan? Nek pancen Semar nandang kleru, dosa menapa badhe kula sandhang kula boten badhe suwala. Waton sampeyan paring dawuh. Ning nek Semar badhe nampi ganjaran lelabuhan apa sing pun kula tindakake, Den? Siwu Semar. Kula wonten dawuh.
orang antika nyono-nyono uswatoro sak condro etang lunggun dan dino samengko iki kadangku yayi warku doro minglar soko ing kasatrian jodi pati ninggal kasatrian unggul pamenang mongko ora dingerteni menyangan dilenggaing adikku si warku doro usora kurang-kurang gonku utusan kelawan brahmono pandito siwo sugoto yang poro nimpuno supaya angulari menyangan didunungin kadangku jodi pati parandini gagar wigar tananto karyo klebu arjuno ingkang wis ora kurang gone nelasak wanawasa manjing karang pradesan munggah gunung medun jurang uga ora bisa pinanggya kelawan kadange ya kuwi Yayi Werkudara mula tanana ingkang ndak toleh-toleh kejaba mung Kakang Badranaya ingkang sayekti sesebutane pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap Kakang Semar moro gage paringa dawuh Kakang Nayantaka kadangku jodi pati kuwi menyang endi Kakang Semar Semare kaden prayetna samureres eka balik ong titiyani gandayani Trisunya Purnomo Sasi gilar-gilaran yang tengah latar milang lintang Bimo Sekti lanek pan sampeyan nyuwun preso kali kulo sampeyan dangu kali Semar kulo mboten ngertos ning sampeyan ampun alit ing penggali Ndoro titah gumelar wonten ing jagat menika pinaringan akal budi lan pikiran kula nun sewu apa to sababe pinaringan akal budi lan pikiran niku kersaning sing gawe jagat supaya menungso menika gelem budi daya menungso menika gelem mikir menungso menika gelem obah kados ingkang sampeyan lampahi kecalan ingkang rayi Ndoro Werkudara cara kula sampeyan menika dadi kadang tuwa niku wajib tanggung jawab tegese tanggung jawab ing mriki kaharjanan kan kawilujenganipun ingkang rayi menika dumunung wonten astanipun kadang werda kadang pambayun piyambak mula nek nganti Ndoro Werkudara menika mboten pinanggih Ndoro Werkudara mboten ketemu ateges Pandhawa Gotang Pandhawa mboten jangkep lima nek Pandhawa Gotang menika sampun mboten saged sinebut Pandhawa. Mula Ndoro aja nganti jagat menika kecalan para satriya-satriya ing menika dados utusaning adil. Saenipun awi kula dherekaken dipunupadi sinartan pambudi daya lan melenging cipta supaya kasembadan ingkang jinangka pinanggih kan ingkang rayi. Mengkono Kakang Semar nggih. Mung weling kula sajroning lumaku nek ana barang sing apik aja gumun nek ana barang sing becik sampeyan aja mandeg tumoleh sabab barang sing apik lan sing becik sing keng mawa cahya ingkang sarwa ngedapi-dapi menika tumraping tiyang tapa brata menika namung mujudaken panggoda pangrencana mula monggo den kula dherekaken nadyan dumugi lak-lakaning naga ampun kendel nek dereng ketemu tanda-tanda ingkang rayi badhe timbul wonten ing negari Ngamarta Semare kaden prayitna sumuriris
grondete ngayuk ngakoso sira risang romondaya pati ana yaksa gulung ngarane wil katasini iladal suwe nggonku ngrondani pertapan ing sanggar waringin lha kok ora panglik iki bendaraku ngamarta sinuwun prabu darma kusuma kelawan bendaraku raden janaka teko ditutke para panakawan Kelurah Semar Nolo Garing Petruk Bagong Nalasak Wonowoso sinuwun paduka bari tedhak dateng pundi sinuwun. Kanjeng langit kelap-lapatun lerkin sangking risang mawe gandrung sembah kula kut katur sinuwun kakang Anoman dak tompo tiba sepodo-podo paradin sembah kula yoyo kakang Anoman dak tompo tiba sepodo-podo kilurah kula ngaturaken sembah pangabekti yo tak tompo munyuk nyak-nyuk nyet-nyet-nyet pengestuku tampan onom lumun dinggo jimat paripin dajan ana ing kasantosan. Wonten menapa kilurah dene sinuwun ngamarta teka lidang wonten tengahing wana. Lah kowe iki sedulure kok malah ora paham. Kowe iki sedulure tunggal Bayu, padha-padha putra siswaning Bathara Bayu. Kowe tak kandhani ya Anoman. Sinuwun ngamarta kedarang-darang. Mlebu telenging wana iki mung kejaba nggone duweni rasa tanggung jawab. Lawan adi-adine mongko wektu dina iki Ndara Werkudara ndaraku Jodipati wis sawetara wektu ilang saka kasatriyan Jodipati mula sinuwun ngamarta tumuli budal nedya ngupaya menyang endi lenggahe adine lanang ingkang ditresnani senggono nyata laruta saking kudha Sang Kurukula yen amutusa Sang Sri ing sinuwun menawi kersa mbok monggo kula larapaken kersanipun penemban tunggul wuluk apa sababe sir Anoman matur ingkang kaya mangkono mugi dados ning kawringan sampun sawetawis kula menika suwita dhateng kersanipun pandhita ing sanggar waringin ingkang namipun Begawan Tunggul Muluk menapa mboten langkung mrayogi menawi calipun Raden Werkudara inggih kadang kula mereka dipun pasrahaken lan dipun sepunakan periksa kalawan Begawan Tunggul Wuluk sinten mangertos bilih Sang Wiku Dibya saged paring wedah wonten pundi dunungipun ingkang rayi menika diwaji bayem-bayangan nampi yayat anggung angrembuyung ing Arjuna wonten maring adhang kepiye munggo penemuning si Adi kula namung dederek paduka Kanjeng Koko Prabu Kakang Semar kepiye ketoke kok langkung prayogi jalaran ana tetembungan isin takon bakal kesluruh dalan sing kleru apa kuwi Kakang malu bertanya sesati jalan Kakang Semar tembung-tembung ingkang ora sak mestine mbok jawakake niku ya apik kok rumasane kaya ora entuk iya yen to pancen mengkon aku mengkari manut mlayu dolo mekaten monggo kula aturi tut puntat lampahipun ing abdi kula aturaken dhateng Bapa Begawan Tunggul Wulung ayu Anoman Arjuna Jokeri ayo Kakang Semar kowe ndisi otak tutke Anoman inggih kelurah thank you.
Kaleno Sumebang Pangaruna Kadinetraning Anggorapo Sabdaning Kukilo Rengkanikoro Saketar Om Kini dungane Engkum Lir Pusing Pini panco Batoking Hayam Ono Om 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 Mas tu nomo sidap Anoman untuk timbalan iki sopo Anoman lah kok dadi mbok aturake ana ing pertapan Sanggar Waringin pambayuning Pandhawa Narendra ing Amarta Sinuhun Prabu Darma Kusuma kelawan Raden Arjuna ing ngewahaya ing pambudi Perembahan anggenipun kecalan rayinipun inggih menika pun Raden Werkudara saking kasatriyan Jodipati ingkang sawetawis wekdal minglar saking kasatriyan dinisuwanipun Sang Nata Prabu Darma Kusuma wonten ing ngarsa paduka Penemban wonten saka liraning penggalih paduka sinipun Sang Penemban Tunggul Wulung maring pepadhang dhateng nalindring Amarta Prabu Darma Kusuma inggih Penemban estunipun bingung bingleng raosing manah kedah kados pundi anggen kula tindakaken krana sampun boten wonten margi malih anggen kula saged manggihaken kadang kula pun Werkudara ingkang sampun sawetawis sical saking ngasatyaning Jodipati Penemban mugi kepareng paring kepajar dhateng kula kelawan kadang kula sinuwun Prabu Puntadewa supados sak mangke pikantuka margi ingkang padhang anggenipun saged pinanggih kan kadang kula ing Jodipati Penemban pandhita kang kinarya wangsit Pindha kumbang ngajaping tawang susu angin ngendi ngkone miyang kali ing kangkung beksi berulu ing ngungguli langit ing Anoman wonten timbalan jebul titis nggonira ingsun sarta dak todi lan tiping panggrahi tamu jalaran yomong nalindro lanan satru iking yang da antu antu rawe oneng pertapan Sanggar Waringin nanging nalikoko yang da paringi dawu mengakno permono jati sopo ingeng pantesak pejagung lawan Tunggul Wulung lan sopo ingeng ora pantesak pejagung lawan Tunggul Wulung ya iki nalindro ingeng pantesak pejagung lawan Begawan Tunggul Wulung jalaran nalindro iki ingeng terplan pantes bakal gawe tentreming jagat sawigung nalindro iki sakadang ingkang bakal minangka utusaning adil hamba bar kamulyaning jagat mula pantes lampun pikantuk wahyu kamulyan saka lantaran Begawan Tunggul Wulung Anoman kenging menapa lajeng mekaten ingkang paduka dawuhaken sinuwun kula nuwun mangapunten lakar sampun netepi dhateng kewajiban kula anggenipun minangka dados utusaning adil kedah dados lantaran tumedhak ing wahyu kamulyan wonten ing asta paduka sinuwun Prabu Darma Kusuma jalaran wanter sabdaning dewa
inggih namung Pandhawa ingkang sakmangke saged ambabar kampul yaning jagat. Inggih namung Pandhawa ingkang sakmangke saged ambabar tentreming jagat sawigung. Kula ingkang saking menika sinuwun latriya nampi kemawon kanugraning dewa ingkang sampun mapan wonten ing angganipun sinuhun Prabu Darma Kusuma. Walah, Yayi Prabu cetha panjenengan wonten mriki Yayi. Wah. Kok malah mlebu. Sama yang nyamper aku turu mau. Kowe sambar to. Penyakit barang tak ngetke Prabu Baladewa. Ana wong turu tutupan dus kok disampar. Oh tutupan dus kok banget to kowe. Tutupan dus kok banggamu. Eh ora ana sing iso nglakoni kaya aku njogo mengang. Koko Prabu wonten menapa, Yai? Nalika semanten kula sowan dhateng negari Ngamarta. Nanging jebul pinanggipun Ngamarta komplang, Ngamarta suwung. Kula padhi wonten pundi-pundi papan pinanggipun Nyai mapan wonten ing sawening pertapan ing mapan ing ereng-ereng arga. Menika sinten? Inggih menika Begawan Tunggul Wulung. Lho, iki malah Kakang Anoman. Inggih sinuwun. Kula suwita kalanipun Begawan Tunggul Wulung. Walah dal. Perembahan ditepungake aku Nalendra Mandra Prabu Baladewa. Inggih kula sampun mangertos. Keparengipun rawuh wonten ing mapan mriki. Yai Prabu Darma Kusuma rawuh menene wigatine pancen menika ingkang kula antu-antu jer nyatanipun kula minangka dados lantaran tu medhak ing kanugrahan. Raden Anoman ingkang saged dados sarana rawing para Pandhawa nadyan boten jangkep. Nanging sampun dados pemareming manah kula sinuwun. Dadi nek ngono kowe minangka lantaran kanugrahan. Ingin itu nombor diri Yai Prabu Darma Kusuma kasinggian mekaten. Wah lah darahin ngeluh pancen kue pedito ampuh. Nah dan papanmu neng Karang Paraden, papanmu neng pagunungan, pertapanmu among sakyu peng payung parantine katon cahaya among nguwong cetho yang toko ikui pandito pita taning jalmu Brahmono nustaning puro resi kue ikui pandito pita taning poro wasu pitri. Semoga ini pun badi mestani. Kandi kaya mengkona aku nyuwun tulung. Penjenengan nyuwun tulung menopo menebar. Aku ini menopo tadi pengayom maning poro Kurawa lan Yai Prabu Duri Dunung Mapan Negara Ngustino. Dino sama kono Negara Ngustino ke Taman Parang Muko nalin dulu soko yang bantarangin Prabu Bandung Nogo Sewu. Mongko kabeh podo kalah Ngustino dino iki bedah negara dijeki dening Prabu Bandung Nogo Sewu yen Begawan Tunggul Wulung iso mateni Prabu Bandung Nogo Sewu. Aku ngakoni yen pancen kowe pendhita pengpengan tenan Tunggul Wulung. Kula mboten kepengin dipun pundi-pundi, kula pengin dipun sungga-sungga. Nanging darmaning Brahmana menika nindakaken tapa ngrame tetulung dhateng sak pepadaning titah. Menawi jengandika sinuwun betahaken tenaganipun ing abdipun Tunggul Wulung Anoman wonten timbalan gendongan aku ning negara Ngastina Anoman. Ayo
ning kalangguan aklar pandan moncar tinonder kekonang ong tinonder kekonang sureng sorot edan badang kasoran pacaring purna menggekono dasari mongso katiga opo menemban ana dawuhmu apa ngger Bantolo wonten dawuh Naga Bantolo gunmu tak utus supaya melapat sarta ngoyak lakune Prabu Baladewa. Wah. Nuwun pangapunten dinten sak mangke kula kecalane nggo. Kecalan margi amargi Prabu Baladewa sowan dhateng negari Ngamarta tumunten Ngamarta kumplang. Lajeng kisah saking negari Ngamarta mboten wonten dipun mangertosi wonten pundi purukipun sinuwun. Persasat aja kok titah jamak lumrah menungso. Nadyan Prabu Baladewa nggawa dewa saupamane Bandung Naga Sewu ora bakal wegah tanding lan para Jawata. Kula ingkang sowan sinuwun. Bertolo i ono po sowan tanpo tinimbalan surak mangambal-ambal mawurahan manengker gumulu sinuwun wonten satunggiling brahmana minangka dados dutanipun nata ing mandura Prabu Baladewa nejani nyuwun wangsul negari Ngastina ora iso materi pendeta sing wani nantang karo Prabu Bandung Naga Sewu tak gecek dhewe siramu nyuwun pamit diwaji. Langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung ing sapa pandhita wani nasak barisan Nur Gustina pandhita ing sanggar waringin begawan tunggul wulung begawan tunggul wulung iya iki sapa gegaseting Prabu Bandung Naga Sewu aku Senopati Naga Pertala. Naga Pertala ayo ndi Ratu Gusti mukon tekan ngarep aku tak tugele gulune ora balekke negara Ngastina kendharat ing tanganing Naga Pertala Barat. Den telikong dening sang begawan tunggul wulung ginrayang mawi asta datan saged mobah datan saged musik kical wujuding Naga Pertala babar sedatining wujud nenggih satriya drepsila geni Bambang Wisanggeni. Wah,
pendhita tuwek niku wah mejanane. Digdaya kowe iso mateni dulurku nom. Yai Naga Pertala. Ayo iki Naga Bantala sirnakno. Kinrayang mestakane nadyan tumibaning asta mboten sami. Parandiri samangke kena daya penguasaning sang Begawan Tunggul Wulung. Ical wujuding Naga Bantala. Babar sedaning wujud nenggih Raden Antarja. Wangsul wonten ing kasatriyan Jangkar Bumi. Janani temen. Ana pendhita ora lunga saka papan panggonane nggone jumeneng. Lah kok wis ngentekke nyawa pirang-pirang. Anakku loro Naga Pertala Naga Bantala Sirna Margalayu. Ayo iki Begawan Guntur Geni. Sirnakno leganing atiku. Penemban. Ing mestine sampeyan kuwi Brahmana. Aja nganti sumungah sesungaran ngongasake marang diri pribadimu. Elingo, sak nduring langit isih ana langit, sak nduring mega isih ana katon mega putih ing ngarak-arakan. Dadi aja rumangsa dhuwur dhewe penemban. Wah, grayang dadi kuwondo mara maju olganing ati. Nandak mestakaning dening sang Begawan Tunggul Wulung. Nalika semanten datan saged mubah, datan saged musik, sang Begawan Guntur Geni Sirna Margalayu babar sedaning wujud satra ing randu Gumbala Bambang Antasena. Ke prajurit Bantarangin pendhita mejanane iki sapa Bandung Naga Sewu kowe sapa aku Tunggul Wulung utang nyawa caur nyawa genyo adu atau sing balung ulet ing kulit alok bitu tomo bindel walobati datan wonten ingkang kawon datan wonten ingkang unggul sami-sami katyasanipun parandene ne anake Baskara titi mangsa kaya wis pancine telas tulising Begawan Tunggul Wulung miwah sang Bandung Naga Sewu ical wujuding Bandung Naga Sewu nenggih satra ing Jodipati Raden Harya Werkudara Begawan Tunggul Wulung Nata Darawati. Thank you.
Werkudara. Kresna kakangku, iya. Ngapa kowe dadak lunga barang? Wah. Nuruti karo karepku. Nuruti karep wis ning kepiye? Pendak dina rasaku digegasah. Nggonku duwe rasa gething keburu sengit karo Duryudana. Pirang-pirang sumpahku tak enten-enteni dumadining Bratayuda ora dadi tadi. Ora tekan-tekan mangsane. Mula banjur aku wasalin wujud kaya dene Bandung Nagasewu. Wigatine kepengin bedah negara Ngastina. Werkudara, opo? Nadyan kowe salin nganggo wujud wong liya, nek pakartimu kaya ngono kuwi jenenge kowe miradati kodrating jagat. Besok purnaning lelakon ing Pendolan Kurawa kudu karo lakon perang gedhe Bratayuda Jayabhirangana ing Tegal Kurukasetra. Nganti cumong klungen nggonku ngenteni wanci Bratayuda. Mula kanggo caraku dhewe nggonku bakal bedah negara Ngastina. Aja ya Yayi, aja. Ora apa-apa, Ning. Wis dong. Eng apa eman kok cengengesane? Ana wong dicucuk kok cengengesane kowe nyok. Mboten kula mboten. Ha wae. Seneng ya kowe. Penyakit to. Wah antel babar sapa kowe? Lho mboten badar. Kula sampun dadosan oman kok badar sinten? Kok menawa kowe engko panjal maning sapa ta sapa? Mboten. Mboten iki lho ora. Ora kena Werkudara. Kowe miradati marang kodrating jagat. Wah. Sabar. Sabar, sabra. Sabra. Ya, sesuk mesti bakal nekani tumapaing perang gedhe Bratayuda Jayabhirangana. Katok-katokno mergo ing kono bakal katondo. Sapa sing utang bakal ndelek us. Kowe tak klothok lho, Bang. Sing utang bakal nyaur, sing nyilih bakal ngulihake. Ning kono katondo wularing kunaki. Sapa sing sumpah ana ing Bratayuda kono bakal katondo sumpahe bakal kelakon. Mula sing sabar. Yo. Prabu Duryudana nendi? Tak Kunjara. Ratu Ngastina iki sing duwe negara iki tak Kunjara. Wis kalah karo aku. Kunjara. Agung? Heh. Prabu Duryudana di buka pakunjarane. Kuncine? Wah, cementel. Nang cedhak lawange pakunjaran. Bukasan iki diluari, diluari. Prabu Duryudana pun dados tamping luar kok sakniki. Anu napa jenenge? Buangi uwuh. Ngepit karo nganggo kaos tulisane narapidana ngoten. Lho, lah keluputane apa? Penusukan. Penusukan tapi tidak meninggal ya wis. Malah ketara ta keconangan ta. Ora sembrono, semora sembrono. Ayo dibuka. Diuculi Yai Prabu Duryudana. Siap. Ing Pak Kunjaran. Sampean entuk remisi. Pengurangan tahanan. Pengurangan tahanan piye? Pipi. Sampean tak keluputan penusukan to? Iya. Ora sengaja. Ora sengaja kok bener. Ora sengaja kok tatune isih mawak-mawak. Ning sampean entuk remisi. Meng nglakoni 20 sasi gelem mboten? Gelem. Puncane iki wis tengah 20 sasi metu. Aku luar. Luar.
aku dicekel Prabu Bandung Naga Sewu. Kula caos si prisa bilih Prabu Bandung Naga Sewu nika dumadi saking Prabu. Aduh. Dumadi saking Raden. Ampun nesu lho nek kula omong. Ora. Ampun kaget. Ora. Kaget sik mawon. Ora iso. Sadurunge kula omong sampean. Ngoten. Ora iso. Saedan iki iki kecreke di. Ujuri sik. Waduh kuncine nendi iki? Kecrek. Sawo sing dadi Bandung Naga Sewu. Anu, sapa iki? Raden Werkudara. Werkudara adikku. Nggih, setan. Mantrat ke gara-gara tokong kan kena ngopo diantik Duryudana wis ora trima jane iki ora tak tambake wega aku ditambani ngono jadi teh wis nek ora ngene iki ra no go sompe sopo sonde. Oh, karo karo sombe. Ora ra ngono dak, ana wedine iki. Apa? Injeksi. Opo? Sing abuh lho, infeksi. Kene pinter. Perkudara kok iso muni infeksi. Wah, bagus. Non. Ngopo Duryudana? Nesu-nesu antenane kene. Tatanan wong jire getih wedi mati ning ngarep ngejeki negara Ngastina dadak salin wujud nganggo Prabu Bandung Naga Sewu ungalno dada mule ndi dodo nyododo tangkep jojo kantran marus karo Duryudana ayo aja mringko satimu nek pancen kepengen ngejeki negara Ngastina ora usah dadak nganggo wujud Nalendra liya wujude Werkudara ya Werkudara wujud Bagong, darah aku darah dibuat loro. Sinuan Prabu Duryudana, ada Prabu Baladewa. Ini nak sampean boten tumat-tumat perkara ini, orang rampung-rampung perkara ini. Pun silakan. Wekdal sopawan terus magak. Ngapa warku doro? Baladewa nesu-nesu. Ngewangi Duryudana ora trimo negara ini tak beda. Loh, lo jekene ora adil, nek wong loro kok ngrubut wong siji. Adilnya ya kene loro, kono loro. Upama aku iki dadi jagoku, jagoku tak duru jagone kono, terus botoke gelut ya wani. Oh, Munio. Apaan sih? Kok uwek-uwek cangkem tenan. Ora ono apa-apa kok apaan-apaan. Kok ora bu badhe menapa? Lho, aku padha-padha ora trima. Werkudara arep bedah negara Ngastina kok dadak wujud Prabu Bandung Naga Sewu. Terus panjenengan duka-duka menika menapa? Aku ora trima. Lho nek pancen panjenengan boten trima, kersanipun aku ngewangi Yai Prabu Duryudana. Lah nek ngono Kresna ngewangi Werkudara, wis ngono wae. Diramoke kapan nganut? Saiki ya manut, sesuk ya manut. Kasar ya gelem, halus ya gelem. Padangane wani. Petengane apa meneh? Wani Werkudara, wani. Wis ben. Ayo. Piye iki? Selak adan ayo. Gak bris nak niat gelut. Nek ora wani mundur, mundur. Ora pedenang pedenang. Percuma pedenang pedenang. Wani karo Prabu Kresna ketiban senjata ceroko ya. Cakra, cakra. Karo sekar mayang. Wong bilang sekareng bawana langgeng.
Sekarang apa? Wijaya Kesuma. Wijaya toko bunga Wijaya Kesuma. Toko pemandasmu. Lanen semua ora ngerti kok. Ayo mani oye. Mani papi. Hah? Nek ora wani mundur deting plirik mripate. Aku arep dadi siji karo pondok. Dadi siji mbayar. Enak ora. Aja pengen dadi siji dadi siji. Asa wae sing gelem didadekke siji. Biaya kok ya. Rumangsane ora asap ya. Mbayar ya mbayar. Arsa madangi jagat tuk mungu-mungu paneng sapucak ing wukir marbak bang sumirat keneng soroting suryo mikolan gunung gunung Den, Ndara warku, Dur. Semra. Ono apa? Sedaya pun paripurna. Nggih. Wahyu kamulyan mesti nampa dening Prabu Puntadewa Kang Raka. Nggih. Kula pun nglampahi napa sing didhawuhke para pepundhen sing sami lenggah wonten ing mriki. Wiwit kala wingi ngantos dalu punika sakintenipun kula kathah kalepatan kathah kirangipun kula pribadi nyuwun pangapunten lan wakiling kanca-kanca kula nyuwun pangapunten sapengker kula mriki manggih ora harjo ayem tentrem waras lan niring sambi kula sedayanipun semanten ugi kula dumugi sudung kula piyambak-piyambak niring sambi kula cinaketna kanugrahaning para Jawata wilujeng pinanggih kalan kula warga kula lan kadang-kadang kula sedayanipun mugi-mugi sedaya tansah manggihya katentreman karukunan suminten bakul telo kaspa wis ora ditambah-tambahi cekap semanten atur kula menawi wonten lepat nyuwun pangapura kula nyuwun pamit wangsul wonten griya kula dawa-dawa dewe-dewe